Batok bolu isimadu yoiku Sari patinin pitutur beci Ing babagan piulang Kelahiran lang kebatinan Pitutur cendah ringkes Keklumpukan wejanggan soko Poro ahli jiwa, porong bulamo, poro sarjono Poro pujongo kang ora sinebut ashmane Sari patine ulang kitab agomo Kang kajarwa kakenganggo boso prasodio Kangging pamrih gampang dingerteni Kapilihan di kang gampang keno dieldeling Langkang penting gampang katinda kake Ing sajroni uripono ingalam donyo iki